Yu, sampean kuwi ngunduri tuwa mbok ya sing wicaksana. Aja gampang nesu, aja gampang muring-muring, aja gampang misuh-misuh. Ngono lho. Yen gek nesu ya nesu ora apa-apa, ning cangkeme aja troco kaya talang bocor. Alah wis nesu, nek sampean nesu, aku dadi nesu tak balang tas tenan lho Yu. Hei Yu, nek sampean nesu-nesu terus tak cekel, tak lebokke kandang wedhus, dadekke siji karo wedhus kuwi. Gelem, gelem ora? Ayo mesti lebokke kandang.